datan kawusa lampahing Sang Werkudara. Bingleng ngengleng kenganglangan awit kecalan keng putra nenggih Risang Gatotkaca. Amung gereng-gereng turut margi lumampah sak paran-paran. Kadheraken sangganing repat punakawan. Saya tebih lampahing saking Tegalku Kasitra Pauta. Kawuwusa ing mapan wonten ing pesanggrahan Watu Gajah. Papan pelengganing Sang Dursasana. Denadep ingkang rayi nenggih Raden Wikata lan Wikataleng. Ya Sang Wikataling. Sawetawis nggene sak pejagong. Mangkono wijining pangandika Sang Dursasana ingkang dereng kawijiling lesan. Cumangkah anggro sesumbar lendo bumi kunjing kumaluduk kuntur katur lumembak penyu kang kumambang Wikata kula wonten mengeti ngadhau menapa Kakang Mas Wikataling kula wonten dawuh. Aku kuwi satriya kadang nata. Lah kok tinemune malah disinggahke kaya barang mas-masan. Ora entuk metu ana ing pabaratan. Ya nadyan mukti ngawibawa kaya ngapa nanging yen aku ora bisa labu-labet tumrap negara kaya ngapa wirangku Wikata. Leres pangandika Paduka Raden. Menawi saking panginten kula dinten mangke lajeng keparengipun nanging kula trima dhateng wekas tuwin pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu Duryudana bilih Paduka mboten kenging medal saking sanggraning Watu Gajah. Mumpung piyayine ora prisa, mumpung piyayine ora